temong paksi najan wujute mung manuk. Manuke sinten iki? Ya manuke Mas Brendil ya. Mas Brendel yang ngingu manuk, Mas. Duwe manuke kong sembrono. Kewita line branto Bar i Oh, berarti ora i, Mas. ora. Oh. Budget. Alus manis. Ampun dembleng-dembleng kula niki tasik napak lemah. Sepatumu apik, Nok. Apik banget. Lah nggih lho Pak Tapi. Jeblok ya. Ora apa-apa. Budget, heeh. Turap merak ati. Pundi, Pak? Brendel iki lek nggawa penyanyi tenan ya. Dalem. Wong nggih. Asli lho Pak, produk-produk Indonesia. Indonesia. Produk-produk Indonesia. Enak di budget nih. Masawi golek isi podang jenah dot Piringnya lek tiba lho Pak Ran. napa piring lah jenengan ki padha-padha nyambut gawe kok ge Lah aku wis nyambut gawe. lah ora urung kok ge bialek Cabang. Lah kaya gemplak lek kaya ngene iki. Ya nyawang ajeng lek wayah iki ngene. piye Ya ora piye-piye lah jatah ngene iki. lanjut Aja kaya ngono lah tek ya kepiye. Lah cabang lagi penyanyi nganggo lali piye. Nah, iya. ibu bunga ayo apa Pak ibu bunga tiku Oh. sakniki Pak Bambang Wah, aku engko lek wayah terakhir. Ayo. lah sakniki mawon Wis to saiki awakmu. nyanding bisa dadi tombo Ya ngene iki. Najan to taksi timur, Pak Ran. Budaya Jawa aja nganti dilalekno. Tetembangan Jawa tetep diuri-uri. Ya diaturne podang kuning. Joke apa ndok-ndok? joke manut Mas Brendel Mas kula niku wonge penak banget Wah, penak iki. Iya. Pantes Brendel kerasan. Monggo. iso awan ning omah wis ora krasan keluyuran golek isih tak sayang ben-ben mintirangganmu goleki ana krasa esuk awan nganti wengi Monggo ingkang badhe ngeblakne sampur Karoman badhe joget ayo
Monggo iki sampun pirtanto, bekar Pak Sampur. Enggal atu Muji Sasana. Beda.